Sebelum mati aku ngingin pangaksami kakang. Hawe tubuh rawas boten sekeco boten ing panah kulo kakang. Rasa kulo kang mutasake yai. Kulo rumaos bilih sing samangke badhe wonten pawongan ingkang sujono kakang. Kaya mangkon ora sah. Ananging pintu kalawan rasa kuyai. Bentene mapan wonten pundi kakang? Awet. Sejatine tulsing patinku gebulang lepasing cemari marang jeneng sira anange rasa kupu malih dadi rasa tresna kalawan jeneng sira yai. Lho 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 dak kok padha boten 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 kok kakang. Kula menika ajrih kalian kakang Tuwara Sembadra kakang. Jeneng sira Jawati ae. Awit Kyai Sembadra wis lega. Mula pratakono ing kene arsa mbun-mbune njang. Anje Jawa sontek. Dodok ori nang jambe kang ateges. Aku kang bakal mamat jeneng sira yai. Kakang Mas Janoko. Kula badhe nampi pangamar paduka anane. Kula gadahi bebono kakang. Apa kang dadi bebanane ae? Paduka kedah saged mujudaken salah satunggaling wanodya ingkang saged anandhingi kredha kula kakang. Bye.
kasih. Bilih dinten sama niko jopan kolo radio muto wato sakit amit sampun kinepung wakul binoyo kangap paingi megar ngados jamur barat tombake ngerangap kados jati ngarak saking projo parang kubarjo malah keporo para prajurit samyo ngocati nanging engkang raboso nang bumi kakang Janaka kang bapa
Pati. Tatulungo raka nengson lumrah yen roto fales roto mlero ora dadi apa lagi tak baten kok remangsamu kumis suaramu kuwi apa endah dipeni ngono mamiye bodhote kabeh anggut nang sira tak rewangi aku sewengi kamu ngapalke tembung-tembung iki mau banjur mbok kira aku ki seneng ngono apa piye tang tekan ngendi kang kata manas moro sawangen apa sing tak sakoh kembang mawar putih. Ento pirwelinge sang juwito. Nah, janjang kembang iki minangka cinta kang suci. Esam kowe iso ning desa kok lato Malah keporo, mimpui firah ini tungtung